Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah renungan kehidupan yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat, tentang bahaya sebuah nikmat yang tidak disyukuri oleh manusia. Karena nikmat yang tidak disyukuri akan berbuah sebuah laknat atau kesusahan dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo didengarkan, jangan di-skip agar tidak salah paham apa yang disampaikan beliau. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan hati-hati sampai geding-geding dadi malapetaka. Sumber Gusti Allah gak keduga. Dikai pitulung urip nok Jawa kok sik gak rumangsa. Watamagon minha lan mampu minha sangka nikmat. Saman diparingi Gusti Allah iso oleh nikmat mbok ya dirumangsani. Sumaida aljaba mau kari-kari nalikane ujub sapa man biya kelawan nikmat amia mongko orang ngrumangsani maksudnya wuta sapa man an afatia sangka pira-pira bahayaning nikmat. Tapi rata-rata wong diparingi nikmat iki gak ngrumangsani babar belas. Resikune nek nikmat iku ilang baru krasa. Kadean ibadah sang nomor 1, alhamdulillah. Sausé sampean maca bismillahirrahmanirrahim, tahu bahwa Tuhan adalah Maha Pengasih, Maha Penyayang, baru sampean maca alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ngrumangsani nek sampean iso urip kabeh iki mergo oleh pitulung teko ngersaning Allah. Iku ibadah nomor 2, alhamdulillah. Wa dzalika annal mu'jiba yaghtaru bi nafsihi wa dzalika utahe mengkono-mengkono amia an afatiha iku annal mu'jiba sak temene wong mlete iku yaghtaru kebucuk saka mu'jib bi nafsi kelan awak dhewe ne mu'jib. Wong mlete itu lupa daratan. Babar belas gak ngerumangsani. Pojok dusun selalu menginspirasi. Wa bira'yi lan kelan pendapete mu'jib. Masya Allah, nek kapan duwe ide lho, babar belas gak kena digoyang, kaya-kaya dheweke sing paling bener dhewe. Saman delok dhewe sapa wong sing begitu? Katek sidang ta ana wong iku buyar. Iku namanya biasa wong penyakitan mukjib. Wong nek kapan apik tata kramane iku selalu malah njaluk pendapat kek napa sing sae. Ya kaya ceritane Nabi Musa ape ngislamo Fir'aun ramah tamah banget. Wayakman makrallah lan ngrasa aman mukjib makrallah ing tipu dayaning Allah wa adzabilan siksaning Allah. Prasane dheweke wis pinter, wis obat, wis iki gak kira penyakit marek-marek le ditenono. Wong sing mati-mati cepet iku sampean delok lak malah obate iku sampai kaya gak percaya Gusti Allah, percaya obat. Suwe-suwe ditipu daya Gusti Allah meleset sak srete. Biyen nok Tuban zamane sik kawit-kawitan ana montor Cherry. Zaman tahun piro orang terkaya di Tuban Cina. Wis sugih gak mupakat kaya-kaya donya dikuasai kondang biyen zaman tahun 80-an orang terkaya di Tuban. Nganyari Cherry yang kenal kene, sak bojone nglencer Lamongan perlu sambang keluargane. Mulai mau pinggir Sukodadi Cherry ini nabrak asem sak bojone mati bareng lho. Orang terkaya mati bareng gara-gara nabrak asem. Iku namanya ya'manu makrallah. Kaya-kaya dheweke gak iso mati sampai tuwek. Sekno umure paling-paling waktu mati ge umur bangsa sekitar 30-an. Wis mati padahal terkaya di Tuban. Padahal ana wong kene wis tuwek diarep-arep matine sik urip. Gak mati-mati entek-entek sego. Gak ana gunane. Pirang-pirang gelek kok. Kayak nyuwukno lan nyuwun Pak sama dongakno mati genyo Pak mbok kula temen tak kata sing ngoten. Lah kok didolakan mati? Oh wis tuwek Pak nek gak mati-mati. Bolak-balik kok aneh. Nyuwukno kok ndongakno mati. Gak apik arane. Soale apa? Wis kedawan umure tambah ngrepoti.
wa yadhunnu annahu indallah wa yadulan nyono sa mukjib annahu sak temene mukjib indallah nang ngersaning Allah bimakane ana sijining derajat wong mlete perasane dheweke derajate dhuwur nang ngersaning Allah kaya-kaya dheweke yang paling bener wa anna lahu sak temene ku dhewe mukjib indallah nang ngersaning Allah minnatan apa kanugrah kaya-kaya Gusti Allah ndek utang dheweke bakal dibayar Gusti Allah besok swarga sing dhuwur. Rasane begitu, anggite murah ta swarga. Wong gek suwarga pilarang, apalagi swarga. Ayo sampean kepengin ndek omah mewah. Derewange bengi kudanan awan kepanasan durung karena iso kasil. Swarga di atas segala-galanya. Kadhean aja ndel-ndelno kaapian sampean nek kepengin swarga. Lah nek kepengin swarga apa ndel-ndelno apa? Ndel-ndelno pitulunge Gusti Allah. Andap asor ngrumangsani salahe banjur njuk tulung Gusti Allah. Njaluk pituduh Gusti Allah, istighfar ning Gusti Allah, mari sembayang langsung diluk astagfirullahaladzim. Kok mari sembayang langsung mengkrik madhep menguri. Mrek cuma-cumik maca Indonesia Raya. Bubrah kabeh. Gak pantes sing. Wong-wong ketara lho. Wong wis ahli betul-betul nyelidiki tentang situasi iku ketahuan. Diwasi pantes karo gak pantes iku krasa kok. Iki pantes iki gak pantes. Ana wedang kopi kok diwadahi cowek gak pantes. Tapi oleh-oleh cek gelis adem. Wong sambel kok diwadahi cingkir ya. Iki arane tahu pantes tahu gak pantes. Semono go lakon ya ngono. Ibadah pun begitu. Alatihya kang utawi allati nikmatun min ni'amihi utawi a'mali ku nikmatun nikmat min ni'ami sanga pira-pira nikmating Allah rumangsa dheweke iso ibadah sampe elek lali yo nek iso ibadah mergo oleh nikmat gegere waras motone waras jajal untune lara iso nglakoni sembayang dalu ngrasakno lumpungan gak karu-karan kon mijeti ngalor ngidul lali tani ibadah iso dilakoni mergo awake waras. Wah aku alhamdulillah iso poso aku. Terus menerus. Ayo lali nek iso poso muga gak penyakitan mah jajal ora mah. Ngrasakno jam 09.00 isih kelongkongan gak petuk banyu. Dadi ngerti nek kabeh iku pituduh pitulung saka ngersane Allah. Aja sombong perkara iso nglakoni apik. Wa yukhrijul ujbu. Wa yukhrijulan ngetokno ing wong apa al ujub ila ayas ala ila ayusnia maring yen to ngelem-ngelem wong ala nafsi ngatasi awak dhewe ne wong mergo mlete suwe-suwe ngelem awake dhewe padahal Gusti Allah nglarang fala tuzakku anfusakum aja ngelem awakmu dhewe aja rumangsa awakmu apik lho jare Gusti Allah kabeh wong kok salahno wayah matlan muji-muji wong ha ing nafsi wa yuzakilan bersih-bersihna wong ha ing nafsi nek wong rumangsa ngapik-ngapik awake dhewe bersih-bersih awake dhewe berarti melanggar dawuh Gusti Allah fala tuzakku anfusakum melanggar jangan dianggap tidak melanggar itulah resikune dan resikune hati-hati uripna alam donya ati iku butuh ditata bukan kok jasmani tok nek gak iso nata jas najak iso nata ati rata-rata bleset dibonguri wa in ajaba bi ra'yihi wa aklihi wa billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dulur-dulur sekalian sudah menyimak apa yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, bahwa ketika kita menyimak kajian tersebut, hidup itu kita harus pandai-pandai bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berbuat sebuah kebaikan, maka landasi hati kita bahwa kebaikan itu atas izin dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah tidak mengizinkan kita untuk berbuat baik, maka mustahil bagi manusia untuk bisa melakukan kebaikan. Saat kita sholat, maka hati kita harus mempunyai perasaan bahwa Allah lah yang mengizinkan kita untuk sholat.
ketika kita puasa bahwa Allah lah yang mengizinkan kita untuk puasa. Dan di balik puasa itu ada sebuah kenikmatan yang berupa kesehatan. Bayangkan ketika kita sholat, kita puasa, lalu kita mengalami sakit, maka kita tidak akan pernah bisa melaksanakan puasa tersebut. Kita tidak bisa melaksanakan sholat tersebut. Maka di balik sebuah kenikmatan beribadah ada juga sebuah kenikmatan yang berupa kesehatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sering kita lupakan. Banyak manusia yang berobat habis uang ratusan juta untuk sebuah kesehatan. Memang sudah menjadi tradisi bahwa ketika kita bisa menikmati dan mensyukuri sehat setelah kita merasakan sakit, kita bisa menikmati sebuah nikmat Tuhan yang berupa kekayaan ketika kita sudah mengalami sebuah kemelaratan. Tapi ukurannya kaya dan miskin itu bukan materi, karena banyak sekali orang yang sudah kaya tapi dia tidak cukup dengan kekayaan tersebut. Maka sama halnya orang-orang yang kaya itu sebenarnya juga miskin. Mereka sudah punya satu mobil tapi masih ingin mobil yang lain, sama-sama kurang. Ketika orang yang merasa miskin itu kurang suatu benda, sesuatu hal, maka orang miskin itu juga kurang, maka sama-sama kurang. Maka ukuran daripada cukup dan tidak cukup itu adalah perasaan masing-masing. Intinya adalah rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kajian ini memberikan manfaat bagi kita semua, bahwasanya hidup itu tidak melulu urusan materi, karena secara sejatinya rizki itu sudah dijatah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah itu sebuah kewajiban, kerja itu sebuah kewajiban, tapi rizki itu sudah jatah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rizki tidak selalu berupa materi, rizki tidak selalu berupa uang, tapi banyak rizki yang lain dalam bentuk lain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, sampai berjumpa di video selanjutnya.